aku wis ngene iki tak de ya. Ya. Bisa dicoba? Bisa. Ya. Dwijo Laras Indonesia. Ya. Iki glenduan iki gendare glenduan. Glenduan piye? Mas Ardi. Sing iki. Iki ganteng bocah iki nganu fene ibu-ibu iki. Heeh iya. Kenong ya besar te oke perunggu ya terus to. Nek te iki kenange wesi. Iya, suarane te. Perunggu. Perunggu yo to. Edian piye Dwijo Laras kok mbok kenonge wesi. Lah iya, kaya kenongmu ya. Tabuk piye? Te. Gareng kono sapa? Kene gocek kene. Nah. Saya wis entuk ces-cesan sego pecel pincuk. Wis sehat meneh ya. Akino tangkotang tansah bisa lalade. Buka rasa tentra mengayomi. Tata susila cita pagulana. Pada tete ikut dalam kudu jadi sana. Susila dadi tapatul adem sada bede iku sarawungan kudu dadi seneng murid guna kaya Lulur kabudayan tilulasa kehitung sabata rahayu Warek reng. Warek. Sego pecel dipincuk. Nek cara kene iki nek tempe niki menduan, Pak. Oh, kene menduan. Dadi tempe dikelambeni. Warna lah iya. Heeh. Warnane iki coklat. Nek cara Wonosobo iki warnane kuning. Tempe jenenge tempe kemul. Oh, kemul. Nah, dadi tempe dikemuli ya. Oh iya. Nek kene menduan. Nek cara kulon iki nek cara Wonosobo iki tempe kemul. Oh iya. Athuke iki sego megono. Sego kok megono? Megono iki, Pak. Dadi kuwi sego megono isine apa? Racikan iki ming kubis. Heeh. Dikeki apa carane iki? Lah kuwi. Apa? Teri, Pak. Oh, teri. Dikeki teri iki dadine sego megono. Kok dijenenge sego megono? Mergo kuwi kesederhanaan. Oh. Sederhana ning bisa dijangkau dengan masyarakat. Oh iya, terjangkau. Terjangkau. Angger isuk keto tuku tempe kemul karo megono. Heeh. Nah, mangkat ning sawah. Contone ya warga masyarakat kene. Angger kok iki sesuk nek wis mangsa kemarau, saiki gek unsum pari, Pak. Nek wis kemarau iki tandurane ganti. Ganti apa? Melon. Oh. Kene iki pusate melon Ponorogo ya sing kene iki. Maguan kene iki. Menyesuaikan dengan iklim. Menyesuaikan dengan iklim. Nek cara Wonosobo iki ya oke sayuran. Kene ya nek wis bar paren ya to. Engko nek semangsa kemarau engko ganti melon. Melon iki nyukupi mau bapake panitia. Wah, kowe niki modal 20 yuta iso dadi 100 yuta, Mas. Weh, elok no. Kene iki. Ming sak nandur melon iki ditebaske ming sak kotak. Iso payu 100 yuta. Kok hebat men. Lho kene maguan kok edan. Modal 20 yuta iso dadi 100 yuta. 100 yuta. Kok iso ngono? Lho, carane gampang no. Carane piye? Dol sak tanahe.
Kuwi jenenge Nggo ngejak mang- melarat. Nggo mangkat kaji. Yes, alhamdulillah sowan wonten Ponorogo tasih kathah ingkang sami kepareng wungon. Nggih. Tirakatan nyuwun marang Gusti muga-muga bumi wonten ing Maguan tansah pinayungan rahayu slamet. Amin. Kathah rezekinipun. Nggih, muga-muga kasembatan sedanipun warga masyarakat Maguan iki tesih kepareng kathah ingkang sami. Nek bahasane iki nek nggonmu kono asine ngene iki apa ngapak-ngapak? Ngapak no. Wis ngapak. Ora ngapak ora kepenak. Lah berarti awakmu kok bahasane malah kaya wong etanan. Ora nganggo bahasamu kono. Menyesuaikan bojoku iki Purbalingga, Pak. Oh, Purbalingga pernah yo ngapak. Ngapak. Lah kok ning kene malah ora ketok jati dirimu. Mergo menyesuaikan, Pak. Angel nek ora tus ngapak iki nek arepe ngomong ngapak ki angel. Oh. Iya gue Rika. Rika sehat Rika? Sehat? Nah, nek Rika kuwi berarti nek cara kene kowe. Kowe. Nek nyong aku. Oh. Nek cara kono nyong. Kowe nyong. Aku. Lek Rika. Kowe. Lah ya aku Rika, kowe nyong. Ora. Lah piye? Aku ki nyong. Oh kowe nyong. Nyong gareng berarti. Aku nyong. Nek kowe Rika. Oh. Aku kangko kok Rika. Tak mumet kowe. Marai setruk dagelan ya ngene iki. Ya kuwi hasanah budaya, Mas. Rasane budaya. Dadi hasanah budaya. Ngapak kulon ya Banyumasan nek ora ngapak ora kepenak. Tok ning Banyumasan ya. Aku seneng karo iki, Pak. Sapa? Iki. Biasane lah apa blendrong iki wah iki. Iya. Wong ting ndunglang des ngono iki. Iya, kok eruh to kowe? Cah kene pengikut Dwijo Laras Indonesia. Ayo Pak Jajal Banyumasan sakdurunge Mbak Tatin. Sapa? Ketokno. Kowe Banyumasan kudu iso nglajeni jogete apa lho? Aku dhewe apa karo iki? Ya karo kono. Oke, lanang wedok aku. Iya, iso ngladeni ya. Dhisik iki eling-eling ta iki? Eling-eling Banyumasan. Dhisik nek lengger iki lanang lho, Pak. Apa iya? Dhisik lho sejarahe akeh lengger lanang ning. Piye Jajal? Jajal, lenggere pomo kowe, pomo lanang kon lengger ngono piye? Ya iso. Piye? Iki sing ndang Jepang sapa Pak iki, Pak? Oh Pak Guru, Pak dosen. Pak dosen. Nah, iki ya aku wedi ya ngene iki. Dikendangi Piye Jajal? Banyumas. Ora sawedi, padha le wonge tek. Jane iki oke, Pak. Ora kok kudu ya kuwi hasanah meneh ya. Ana nek kulon iki carane ana Sekar Gadung angger ricik-ricik Banyumasan kalajengaken Sekar Gadung. Oh, Sekar Gadung ora kono tok kene Tulungagung. Ono ya, Pak? Sekar Ini Gadung Indonesia. Wah, enak Tulungagung. Wah, sindene. Kae rombongan kono. Terus gimana? Heeh, lha ya. Ruki gede mengucap nafsune. Sing anu ku lho, sing ular kambang dindangdukne iki lho. Bace lamun tinimbang bener lupute. Terus nyames ora butuh kakek. Ora butuh kakek. Ku mah dikoplo. Eling-eling Banyumasan. Ming siji kuwi. Loro karo Mayang. Slendange. Oh, sendange to. Ya, wah ana loro kok sendange kok ijik. Ya. Nah, sendange papat. Ini Dwijo Laras ya sok nggambyong. Ya. Raden Harya, ayo bawanana siki. Ya. Karo mempraktekkan kowe dadi Werkudara. Aku cilik Ora masalah. merku piye? Merku piye lagi metu ke bungkus. Ya. Sapa sing bawa? Ayo kowe to. Kowe, Pak. Ya kowe ku lho. Jare cah kulon. Kulon ya kulon bojone. Ya. Raden Arya Warakudara. Nyata lamun satria ing Jodipati apa Prakoso Prakosa. Perkosa sing bener.
prakasa gagah gung tek Dudu. luhur Kodhek wok simbar jojo. Godhek wok simbar jeje. Yen nganti Yen ngandika gereng pindah kuntur dasar satria prawira Rama eling kula eling tunungane Senopati. Ayo.
Reng. Iki pancen lulusan saka seni tari. Wah, Mula pamene joget enek apike ora maido. Mas iki lek ndelok jogete Okwae nganti lek udut, lek ngerokok nganti cepet ban. pur-pur ngono ya. Ora kuat kaya ngawang egolane Okwae iki udut iki saya kenceng ora krasa. Mergo enek sing bergejolak. Angger ka. Lah iya. Blang kuntak. Lah iya Ngene iki lho. Apa meneh aku nek seneng iki blendrong, Pak. blendang piye? Sip. Tung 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 tak dung tak dung tak dung tung tung dlang ngono iki lho. Iso apa? Iso apa? Mosok ora iso isin-isinke. Blendang jogetan gagahan Iso. lho. Lelo nem. Telu. Oh iya. Aku muridnya mondel tadi. Nino. Iso. Ayo jajak. Pajake. Yo jajak kemelinti. Pak Dodo. Ya. Tung tung dlang. Contoh nono. Tung kendangnya contoh nono Pak. Ngono lho Pak, iki kudune dosen edan kowe. Alah. Hop. Contoh nono tang. Hop ya. Ah. Ding dung dung. Nang gonge lho. Terus sarane Bali. Nah, iki anyar. Iya. Anyar. Contoh nono sih. Ha iya engko sik iki Iya. kurut ket bonang, Pak. Oh iya kebenang sih. Bonang. Dung dung yang ah terus dolenget ngono lho. Dolenget. Nah. Plik lagi muter. Terus iki sing ngerti Pak, berarti bar kebonan. Dolenget ngono ya. Orang guyu Mas Guro instrumen apa Pak jenenge Pak? Ya, komposer. Instrumen. Ya, instrumen. Instruktur, Ya, betul. Ultraman, ya. Nah. Aku Superman Pak sing Oh, calon iya, coba. iya. Terus gung terus iki demung ya biasa. Dia apa jenenge dia ngono? Dong ece. Iki demungnya cici kan terus sarone Pak Pung bakul blangkon yo. Ya apa? Ini pengen ning ya sip ya. Pak Dodo.
Nah, dung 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 dang. Dung dung dung. Aku wis ngene iki tak de ngene ya. Bisa dicoba? Bisa ya. Dwijo Laras Indonesia. Ya, Iki glendukan iki gendere glendukan. Glendukan piye? Mas Tardi. Sing iki. Iki ganteng bocah iki nganu fene ibu-ibu iki. Heeh iya. Kenonge besar oke prunggu ya to to. Nek T iki kenange wesi. Iya, suarane T. Prunggu. Prunggu yo to. Edian piye Dwijo Laras kok mbok kenonge wesi. Lah iya, kaya kenongmu ya. Tabuh piye? Tong Siap nggih, siap. Kembule ya. Zoom. Nah, ngertine suwan terus Mas. Ya, silakan. Dung yang. Nah, ngono lho. Yang sip. Banter Dwijo Laras. Apa? Jos. Ngene lho, kala-kala dadi kondisioner iki lho mau lho. Apa jenenge? Kondisioner nggih keramas ya. Komposer. Nah, Hanger ning Wonosobo saiki wis ana gending. Apa iya? Tenan. apa ya? Banjarnegara wis jos Mas. Aku izin iku karo aku. Aku koncone Pak Dodo ya wis ketironen ngono. Ora Pak, ora. Kowe nek apal karo Didolas nabuhane iso ora? Hah? Nabuh sarem, nabuh demu, nabuh kendang. Iso. Lah cah apa? Saron demung kempul iso. Oh iya. Waton gangsaran. Kuwi cah SD iso. Iso nek saron ya iso. Paling ora ki nacah ya iso. Nacah apa? Saron Iso? iso. Buktekno. Pak Pung bakul blangkon. Iki lho. Angger ana Pak Pung bakul blangkon iki saman, Pak. Nacah apa? Srepek, sampak, songo, 6 menyuro. Aku ora ngerti arane, Pak. Iya.
Pokok sing ngene iki, Pak. Wis apik kuwi. Apine lek ora nabuh. Wis. Kowe ngerti lagu kuwi ora, Pak? Lagu apa? Warunge dibuka piak ngono ning Slendro. Ora iso aku kene iki dosen-dosen, Pak. Pak, ya wis ngene iki, Pak. Lha ana pamundhut saka Bulurah. Apa, Pak? Ya lagon Mawar Biru, Pak Dalang. Lho. Nane nang. Apa kuwi? Tumete sing was bagus. Lagu apa nek iso kuwi? Mawar biru nani. Kuwi udu apa, Pak? Ya kuwi. Sing nembak sapa Mbak Tatin apa? Mbak Tatin ya kena. Ya, Mbak Tatin. Ya. Pamundhut saka Bulurah, luar biasa. Cek kersa omongan biasane lurah-lurah liyane liyah iki wis do sare niki iki. Wah, Bulurah iki rajane melek kok. Tenan, Pak. Dadi iki prihatin lek-lekan nirakati wargane bakune. Heeh. Iki arepe nyalon meneh sesuk. Ya, ya Allah. Didukung masyarakat iso maju meneh. Yes, selamat pagi Pak Kangkong. Selamat pagi Mbak Tatin. Iya, tidak pipis hari ini? Apa? Tidak pipis. Tidak, sudah saya empet. Jangan diempet nanti sakit lagi. Oh, enggak apa-apa. Pak, jaga kesehatan ya Pak. Siap. Sehat selalu. Minum air putih yang banyak. Oke. Oke. Siap. Wingi iki storine papane ombo apik ning ra iso ngrokok. Sopo? Ya Pak Kangko. Ya ning rumah sakit kok. Mawar biru. Mawar biru. Nggih. Nggih. Nah, monggo punaturaken menika saking pamundhutipun Bulurah Mbak Tatin. Oh nggih, Maturaken siap. spesial kagem belionya. Tasih Ugi kepareng menika mongon. saking Wilujeng Enjing kinten salam kagem sedaya pamirsa lumantar channel Dewi Jolaras Indonesia Mbak Tia Murti. Wilujeng mirsani kanthi sekeca Mas Giono moderatore DLI. Nggih. Mas Joko Pilang Kenceng ugi Madiun tasih monitor. Nggih. Monggo Mbak Tatin pun aturaken kunjuk dhumateng Bulurah. Ya. Nggih. Saking pundi menika? Tumete sing. Oh, saking celuk. Nggih, buka celuk mawon. Tumete sing was bagus. Ora tega rasane ngatiku. Ninggalake sliramu pria idamanku. Kata
dembo apa reng? Hah? Dembo apa kendange? Lah ngapa to? Kaya digawe kaya selo lho. Mongko kuwi kendang lho. Lah iya. Selo ngerti lah nggih keroncongan ngono kae. Ayo ngerti. Ayo sing dikanek sing dibethoti ngono lho. Sing mak mbut ngono lho. Dipethoti nah. Bethoti. Dosen kok. Dosen ya apa-apa iso. Apa meneh kurang bethot ya. Kulino. Kulino bethot. Tumantatin tuman. Lah jenengan jare bethot to. Ha ngene iki Pak Dodo ra nggih kulino bethot ta, Pak? Iya. Orang betot bubuti. Nek suarane ora pripun wae nek bethot suarane pripun? But ngeten. But. Nek Pak Dodo paling yung. Ayo. Ya. Wakasa